ate bersyukur. Kok iso ora bersyukur lho? Paling penak ya awake dhewe lho, Mas. Penak piye? Seniman, sinden, dalang, yoga paling penak. Kok iso iki lho? Teko dik wis dipapak-papak. Monggo. Kopi metu, daharan metu. Iya. Nggon salin wis ana. Penak mulih gek bayaran. Lho, nak eling wong menengok sejarah biyen, nyun sewu. Iya. Kuwi nalika aku keloro-loro, Mas. Dadi urung kaya ngene. Aku sempat magang 2 tahun setengah, Mas. Dadi apa kuwi dadi apa? Ngemis. Aku wil elok cabang. Napa enek kok ngemis kok magang iki lho jane pegawe apa lho kuwi Iki iki? sing resmi. Ono info dari pusat. Iya. Mas dari pusat. Ning ndi ki ora enek jenenge ngemis resmi iki lho ora enek. Ya, aku melu cabang Tuban. Lho. Dadi kuwi magang kuwi seminggu lek lolos ditampa. Ngemis sih? Yo, nek gak lolos pecat. Gak oleh melok anggota. Mosok enek pecat kok mecat ngemis iki lho. Lho, piye to PTN? Saya tau kuwi ngemis apa pegawai negeri? Lho, iya nek tenanan jane. Piye ngemis piye modele piye? Lho, iki ngemis ki lho. Aku yo jek ra ketompo. Ngemis lho padahal aku cek rugi yo. Ngemis sih? Iki kok ngeyel. Aku ngemis lho cek rugi. Lho ngemis ki lho rugine nang ndi? Lho, wong ora nganggo bondo, ora nganggo apa-apa modal ya ora lho kok. Kuwi ra pakdemu. Lho, padheku wis ora ngemis saiki kok ngrosok ya. Aku ora. Apa enek modale? Isu aku nang apotek. Apotek. Iya. Apotek ya apa kuwi? Apotek. Tulisannya apotek kok. Ha iya aku tulisan apa? Isu aku nang apotek. Tuku perban wis ketok melak-melak 7.000. Iya ta? Tak tukokno obat merah kae 3.000. Dadi wis 10.000 ya ta? Aku tuku nang pasar tuku tape 4.000. Wis pira kowe? 14.000. Nyapa tuku tape barang? Lho, mbek dik lukane dadi mbek dirubung laler kaya luka tenan. Goblok iki. Tuku tape bindur bung laler. Setengah 8 isu aku nang perapatan Tuban ngono. Walah kok udan towers aku lagi oleh duit 3.000. Rugi to. Kene silang kabeh tapene ora kanggo. Iki rugi aku. Ngono kok rugi ki lho apane to Mas? Ngemis cek rugi yo. Ngemis kok rugi ki lho. Lah kok niat men ngemis